Sambang lan sarawung Solabawa muno-muni Pipit kunatain Basa Jawa Wasromati Muka-ungga tenda beri Senadyan dalami Bedolake semono Pembangunan yotong Wis bisa dirasake Karsangan kami Kota Surakarta
tembe praktek dewasa Tatia jan ma niut tami mongko tatia sumbang sime ya reno
sliramu ragelingan wong ayu tak henti-henti jabi terjema yo wae aku tresna karo kowe igone atimu saya gawe loro iku aku ora bakal mlayu yen durung ngendeng sliramu ukuran ning tresno kudu bondo nanging lungi teng asmara Gusti ingkang maha luwih pinarengna paminta kawula menyang temanten sakarone mugi manggih rahayu ngenya samya apala krambi ing madyaning bebrayan ing jagat madya kasembadan kang sinedya guyub rukun atut runtut kanthi asih kalis ing sambi
kala Mas. donga keslametan tumrap Injih. bebrayane penganten. Nggih. Langgame apa Cahayu? Langgame nyuwun tandha mata. Semangga. Senadyan ta ora bisa tanjaman sinika senadyan among sepi nyelingi kabeh lelabati kaya rembulan lumaku yang najangi wanci anu kaya tumite sing banyu ngelingake kangen ingatiku Sampean lah menika bar poso ya Mas. Heeh. Nah, pas poso-poso menika lah dhewe lah ya ning omah. Iya. Ngatang-ngatang ning omah ora nyambut gawe. Ora. Sampean ki gadah sampean apa? Ora ana sambene apa-apa. Ora enek sampean apa-apa. Ora ana sambene apa-apa. Lah terus Mas? Ya anu genti mbok wedok sing nyambut Oh, gawe. mbok wedok. Mbok wedok kuwi. Ya iki lho Manohara kuwi. Wah, cantik ki. Manoharamu Mas. Lah jare bar mana? Ora iki jane pedet apa-apa to. Wong kok manak. Lah jare bar mana ora? Mbayeni. Oh, kok mbayeni. manak. Lah kok wis cek langsing ngono Mas? Iya dopene. Oh, Kak. Lah si kecil di mana? Omah. Nang omah. Lah bojomu kerjane ngopo ndek poso? Dodol beras. No. Alhamdulillah laris, Mas. Laris sak tone sak jam tek Ning pasar. nang pasar. Sak ton ki Sak jam rampung. mosok entek. Iya wong sak pasar beruke bojoku gede dhewe kok. Berok apa? Sing nggo naker beras ku. Berok ireng kae. Iya, apa ireng ora? Ireng to kae lali aku. Iya. Kae lho, Mas. Heeh, berok kae. Buruk bentet. Oh, berok bentet. Mosok bentet mbok dolke to, Lah Mas? jeglok kok ya. Lebuke gujeng. Mak tumbas beras, Bu. Nggih. Nggih beruke gede menika nggih. Oh, ora seneng beruke? Oh, kowe ora ngono. Gede berukku. Mas Yuna. Anjir, mereka rada mriki ya, Mas. Nah, wah. Cocok manteni. Maju. Nggih. Jenenge jodoh mirip ya, Mas. Injih Mas Riyadi kalian Mbak Megawati. Anjir, pasuryane. Mugi-mugi langgeng lestari nggih bebrayan. Amin. Dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah, Amin. enggal pinaringan momongan putra saha putri ingkang soleh lan solehah, Amin. pinaringan panjang yuswa rezekine kathah melimpah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Tak simpen ono kamarku dadi sisi tak simpen ono hatiku
mboten Mas kalian Mas manten Mbak manten. Oh nggih. Selamat ya Mas. Mas Riyadi, selamat menempuh hidup baru Mbak Megawati. Ya, selamat nggih Mas. Selamat. Selamat nggih Mbak. Wah, cantiknya ya Mas. Iya Mbak Megawati. Kandhani Kanjeng. Putrane Pak Wagio. Kandhani Ibu lho. Lestari. Anjir, mbok menawi Mas ngersakaken lagu Mbak manten Mas manten. Punya kenangan tersendiri dulu waktu pacaran? Lah nek pacarane nek jaman biyen ning kali ya lagune mancing pinggir kali, Mbak. Anjir. Oh, dadi lagune iki not karo yang-yangane ndek. Oh iya no Mas. Oh iya. Lah nek yang-yangane nang kebon, Ning kebon ya jambu alas. yen yang-yangane nang kuburan. Ning kuburan ya kijing miring. Oh, enek dhewe-dhewe Enek ta. dhewe. Nggih. Napa Mas? Lagune Mas. Napa? Pentil kecakot. Cuma kamu. Kok pendel kecakot lho pacarane ning ndi? Ya pas ngrungokke lagu pentil kecakot Oh, kuwi. Wong kuwi lagu pentil kecakot kuwi penjaga telepon kecamatan kota. Oh ngono. Enek meneh Enek apa? pentil kecakot semut. Gus, apa kuwi? Penjaga telepon kecamatan Semarang Utara. Oh, disingkat. Enek meneh Apa Mas? pentil kopek. Gus, apa kuwi? Penjaga telepon kota Cikampek. Oh, kok horor lho? Oh, penting artine enek meneh Enek apa? pentil gatel. Gus, apa kuwi Mas artine? Ya kukuren kok. Mas sekarang ora cedhal lho. Wong sing duwe kowe kok dukur aku. Ngene jebo wae. Ngene sebel. Kok kowe penak disawangi piye? Iya, goyang Mas dada. Iya. Kaya bal bekel. Dik. Piye? Bojoku tau tak kon ngene iki malah ngapyuk rai piyok. Kok ngapyo lho. Berarti piye Mas? Pak Joko, sing mangke dalu rawuh nggih Pak nggih. Iya, arep ngopo? Sampean ki lho. Pokoke ku bojomu khusus lho Mas. Apa? Goyang ngene. Pokoke santai ya Mah ya. Iya, alah, Mas Gareng ini lho bojone Mama. Lah jenenge Rocky Mah ya celuk Mah. Lah mbok ya diceluk ngarepe bae. Kaya aku F ngono. Ya santai ya Rocky Mah. Rocky mah. Maju. Tak simpen ana kamarku. Dadi Matur nuwun Mbak Eva Karisma. Monggo tak wis iki. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang ngidam sari. Umpama sliramu mardi wong manis, aku kan bakal liwati. Sinek seni tangi lupu semono, janji prasetya ning ati. Tansah kumantil ning netra rinoso, karoso rasane griya. Mitra sajagat raya, kalingono ukir lan samudra. Nora ilang
nalikani ro ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakai tangi mlaku umpama sliramu sekar melati aku kembang yang sami umpama sliramu margi wong manis aku bakal mati sinek senin kang eluku semono janji asli jaring tansah kumati neng netra rinoso karo rasane griya mitra sak jagat raya kali ngono bukir lan samudra ora ilang memanise aku hati-hati selawase nalikani roe dalu atiku alamat sira nganti mati ora bakal lali lakai lintang mlaku matur Pak Sri aku dadi kamu kakak tuku om tansah kudu atiku apa karemu aku om tansah itu janji sliramu ora gawe gelo aku sajak diramu ngene marang aku ora kabeh aku rumangsa
pancen aku pun gak bisa aku rapono nanging sugih tata krama aku rapono nanging sugih tata krama sampun Pak bayane saben dina mung ngalamun Poso sesasi utuh ya cek kelingan ae wiwiran. dandane sing lali Kok iso? mau ora dadi gareng bareng ngilu iki dadi naroda Lho kok iso? dandan meneh Lah lali iya. sing dandan Oh alah. ngangen-angen marang yayi Jan syutinge bening ya Mas. syuting Aku saka kaya apa ngomongane jebule kancane dhewe. Sukiyo syuting Sukiyo piye to? Saiko kok Sukiyo. apa Kuwi lho. Saiko ki nek Jepang wong iki saka Gaden Jati Ngarang Weru ya Sukiyo ngono wae. Tulisane iki Saiko lho Mas. Ya yo. Hebate sound sistemnya global. Nah, Arep urip bebarengan bunga susah dilakoni apa tega lan pun kakang atiku ra bisa lali Jan matur sembah nuwun. Kok Langgame. dawah langgam Imbang imbang ngono katresnanku. Saben dina pengalaman jane sapi sapi sampun kalongan sagadu wewayanganmu dongkang mas mangkapun linalitan iso lali sayang hajatipun mantu nggih Mas? mantu nggih Oh, mantu. mantu badhe mangke panggihipun penganten Mbak Yu Nggih. Mbak Megawati parang dhaup kalian Mas Riyadi nenggo laksitaring adicara mugi hajat kang ginelar Bapak Ibu Wagya Purwamadya Wisana tansah manggih rahayu wilujeng Amin. boten wonten alangan setunggal punapa amin Allahumma amin Mongko kang Mas katresnanku antasani tanpi
matur nuwun langgamipun sampun parang katur.
lakon aku emoh yen nganggo anting ya Mas nganggo anting yen imitasi aku emoh bojo tukang syuting ya Mas alalah tukang syuting gawe ning ngincengi Mas ayo dek kiceng mireng preng ulung dilancipi urung ditembung wis diicip ireng-ireng tak senggo tunggak jati kula pakoni kadung seneng ampun dipenggal nganti mati kula lakoni ayo dek kiceng mireng ayo dek kiceng mireng menyang pasar gendong arep durung dilamar kok wis metek alah Mas aduh Mas miring ngetan ya Mas yo jar kuning tinggo rebutan ngalamun ning pinggir kali nyawang blekok ning pesawahan aku gumojo saiki ya Mas yo rambuté abang rokoke jalukan alah alah kicing miring penak ya Mas yo alah kicing miring marem-marem isine tempe yen kurang marem golek sing buat Mas alah penak miring ling mak ya Mas yo alah kicing miring alar kali idul iki awon sesuk ra kumpul ayo dek piye Mas kiceng mireng kiceng mireng numpak beda nganggo serandang yen kurang penak diganjel bakal emping linjo pahit rasane angge-angge orok-orok ento jodoh wis ana anake melu gawe melu momong Mas kiceng miring ayo dek kiceng miring kloket-kloket neng jero klambu Terus? ayo sing joget mbok rada maju Lah terus Mas kicing miring ayo Mas kicing miring alah kicing miring tampil bolong sisa ajeng aku emoh yen nganggo anting yen ditas aku bojo tukang syuting ya Mas yo tukang syuting gawe ning ngapusi Mas ayo alah piye lho Mas ayo Mas kicing miring miring ulon jar kuning dadi lelakon ladalah hey asoy bode asoy pade sangkria la pokoke joget pokoke joget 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 apa
lho. Apa? Ayo. Gonjing miring. Anake gareng edan kok Mas. Gonjing miring. Oh iya. Gelang kalung dadi saksi